gendong. Wah, ngene iki lho. Kandhane iki malah sentuh bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong ya. Lah rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusak tenan iki Pak Jolang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki Mary, ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok gendong. Oma ya pengen samane kudu adil. Wah. Tuh, jare sayangnya be aku tok. Lho iki naik. Lho iki ucul, niki ucul. Ayo. Sayang. Gendong aku tok. Lakoh tenan iki kuat Aku ya pengen digendong Mas Jola. Aku ya pengen. Sik, aku tak nemu musola ape ngisak. Winong Nawangse. Yo. Hey!
Tepuk tangan yang meriah untuk Winong Nawangse. Niki kasanah budaya Mas Jola. Oh nggih leres. Gabungan. Nggih, terus sampun sepakat kalian panitia lan ugi genduk Niken Salindri. Nggih. Bilih nuwun sewu saderengipun Niken tampil yang penuh dan full ya sinden liyane dimunculkan dulu. Nah, nggih leres-leres nika Mak Sange. Nggih, nggih. Lah pripun sakniki dipun fullaken? Nah. Nah, mumpung niki genduk Niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut. Ah driji niku ora iso napa melih rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Niken, sehat, Nduk? Niken Salindri, ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pinggir Jagung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Saderenge nggih dereng mek ngono padha, Nduk. Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Ha iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pinggir Jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah, mugi-mugi kedepannya semakin nggih, Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah menglobalkan semua, Pak, menglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik. Ya semakin intinya. rejo, semakin melimpah. Ya Semakin bolong mbok warai barokah. iki. Dikira aku goblok ngono lho, Pak, paling ya, Pak ya. Iya. Kok menawa dhek ra tega karo awakmu, ngono ya. Kaya ngene wong tuwa iso ora tega. Lah, wong tuwa iki ra tega nek awakmu harus ada. Ya kan gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah ya nggih. Hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilingnya lancar sukses, amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Nggih, Pak. Nggih. Nah, Ya kuwi lho, piyai loro kuwi ya numangsaku ya Salim. oh iya rung salim ya Nduk. Wah, jan ben bengi lah ngimpi karo sampean. lah. Lho kuwi sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Ah. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sok-sok kangen. Kowe ora tau ngempekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku kuwi kangen lho, Pak. Karo aku dadi jenengan, buka Pak. si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah leranku kapan kok iso ora turu Ora lho. turu ya malah kesehatane piye lah ngono. Ketimbang ngimpine bikin sakit hati. Kur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe no. Sampeyan lak asine trah kok Klaten to. Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Sora Bapak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Nah, iku ya Ngono ora kuwi.
Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kakek 2 tahun 3 tahun ngono. Iku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora engko tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono e. Lho, Pak, yo kualik. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Loh, Ya wong- kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Iki Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Ah. Pak. Bebungah. Lek aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan, kuwi padha karo Nguyai Segara. Nah, Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. besar. Lah ngono kuwi kan. Matur sembah nuwun nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek no malian iso putu barang iki lho. ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Iya. Amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik cahayu. Bawa mboten Pak? Ya bawa yen nang nggen CD-CD utawa ning YouTube kae, nang TikTok dan sebagainya kae. Ayo. Zaman saiki sih enek CD barang. Sidi nggen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Dadi PP yo. Kok malah di PP iki lho. Apa wis? CD kaset ngono kuwi to. Iya. Berarti di PP. Iya. Buh, Iya, iki malah ndingi aku roh ning proyeke malah sidi ora disetel candal-candal ke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki Nah. coba sing klasik luwih dhisik. Jangan diragukan. Lek mangkate Niken Salendri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning bawane apa nderek sampean. Coba kaya apa? Nggih. Yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ya, pelak-pelak momon. Yo karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya. Nggih. Monggo, bawane apa? Manut karo sampean. Ya. Rinasa sayakan rasa Nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salendri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane.
mesti iso. Terima kasih. Ah, sinaune mempeng. Yen was rina enggal ratri kang Julang suarane piye? Wes pokoke nek niken iki apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine gendut niken iki wis bakoh dhisik. Mbok arep ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Swargi ki mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep ngenteni. Wah, cocok mangga. Nggih. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni Genduk niki nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike
ndelalah anyarengi pepundenmu no ya bapakmu dhewe sinten Mak. Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pegirjo Agung sinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe ya. Salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya Nduk. Kledang kae bakal beranyat janjine dapane citra kalangan bisa sak bocah nek kaya ngono nembang apa-apa tek becik apa-apa tek apik pancen mau cagake wae ya piyai-piyai seni. Gek mangkate saka gamelan apa wae iki ya mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diglowentah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang. Lah sregep prihatin, sregep poso. Anake ya hebat toh. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados TNI Mas nggih. yo bapake kaya ngene, anake kan dadi yo. Dadi Pegawe, apa? dadi pegawe no. Ah ning kono ki ora pegawe. Terus Grab. Ning kono ki ngojek. Malah nge-grab tak kira pegawe. Nolak salira lho iku pokoke Dekniken iki yo aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Dekniken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, Luar biasa. kebaya dan jarit. Wah luar harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya Nduk ya ayah tidak. Amin. Aku Ayah. Iya dia ayahku titipkan doa, semoga dia tenang di alam surga. Sampean dianggap mati lho. ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang antri. Iya. Akhirat keturunan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah wong banget dicicil neh donga. Wah, kira mbok cicil kedisian liyane ki ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Bapak Bupati. Nggih, selamat datang. Kang Mas. Walah. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari kasmane dawa. Napa? Hari Senin Selasa Rebo Kamis. Bapak Hari Puryanto. Lah. Pak Hari Puryanto. Panjenengan iki nadyan di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati yo. Yo nok dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Yo tembang ala sekarang kan. Ayo. Apa? Ala sekarang. Apa kono Puspitono lo boleh? Ayo. Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek ning Pantura. Aku tidak suka yang
cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa Biasanya saya? kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek gini kan Ah. setia. Jajali takoni Pak Niken Pak. Hmm. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Heeh. Ngene nek iki. Senyunyur-nyunyurnya Iya. Ya sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Mm-mm. Tapi duwike rondok sithik. Heeh. Nek iki elek, utange akeh milih ndi? Jajal milih Malah ndi, Kan? kaya remuk. Milih ndi coba? Nah, aku yang milih sing kaya Yes. Mas Jolang. Nah, Wah. ngene, dadi ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah, Dadi Pak. Tidak, awak tidak sedulur. apakah kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Tegese Bukan dadi saya, suami. bukan saya. Siapa? Wedhus saya. Ndak apa-apa, wedhus sebagai perwakilan dari perumpamaan. Kalau melihat wedhusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok Ah, Niken Malik. wedhus. Mbok padane wedhus. Lah sing kagungan Dek Niken, lah sing maringi ya Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene kok Dek Niken. Walah. Dek Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta Berarti murni. sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah. Umpamane kok roh wedhus Dek Niken piye? Aku ya ngerti kaya roh Dek Niken. Oh, Wah, ngerti malah apa? genah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah Lah, terus kowe Bokong. Ah, gila. Oh, wedhus ya. Ah wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Gila nih. Sa, ae ki dirimu ngaturke Ah. apa? Iya. Karo Bapak Bupati Katemben Kewolo. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih, Nggih. nggih, nggih. Dan semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Mungkin ditimbali mriki. Nggih. Monggo. Bar niki ben lenggah dhisik men tembange niki diaturke bar niki Siap. ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Ayo. Ah, kersane lenggah Ya, cekedap. sekeco. Kusuma Wijaya, Puspitanala. Puspitanala. Ah, Oke. lagu kesukaan. Maka cok dipun aturaken, yuk Madangkara bersama Niken Salintri. Yo. Pak Laris Sugiono Sugeng Waras saking Surabaya rawuh wonten ing Madiun. Sang semeng nolong samulir pait matu lindri-lindri nyawang mitramu dasar lancir kuning anggokah rasa tanganku
biasa. Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Oh. Jelas tenan. Presiden Indonesia. Karismatik tenan nggih. Estu. Sida ngaturi Pak Bupati. Sias, Pak. Nggih. Mangga. Ciri khasnya Piyai Madiun ya. Pundi mancane? Panas-panas melaku, nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapa Hariwur. Monggo nadyanto namung sak kemperangan katuran pinarak wonten pepanggungan mriki. Ya, diaturke panas-panas melaku. Ya. Monggo Bapak Hariwuryanto aturan nikah wonten pepanggungan. Sepisan malih nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Sugeng rawuh Bapak niki wau nggih. Saking pundi kok dalu-dalu nembe rawuh? Ngapunten niku wonten anu. Napa Isra Miratan niku. Oh, Isra Mi'raj alhamdulillah nggih. Sonten tindak terus dalu mirsani wayang mongko kudu keliling waktu subuh. Ayo kaya ngono kuwi ya. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan Pak Bupati. Nggih. Nggih. Jane yen kula wau jane pengen jenengan jenak pinarak wonten ing palengganing ingkang putra niku genduk Niken Salindri Kula niku. kuangen ya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukurillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Alhamdulillah niki selamat dumateng Fikir Jagung Baru ingkang sampun ngawontenaken tasakuran. Niki badine tambah kathah wonten soalé. Nggih. Melipat ganda. Nggih, mugi-mugi rencana untuk swasembada gula tahun 2028 insyaallah terlaksana. Amin ya rabbal alamin nggih. Niki pemerintah Kabupaten Madiun nggih nyupport Pak DM. Mugi-mugi Pikir Jagung Baru nanti juga hasilnya luar biasa. Ngaten nggih. Amin. Niki langsung mawon. Lah pripun Bapak? Nggih, monggo. Dek zaman berjuang yor kelingan anak lanang yen tak openi saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang
apa lali sinante-nante mengkuno baca dongi sego jagung yen tasilihi Salin iki wau Jawa terus ngangge taping. Lah nggih lerep men adem men tentrem ngoten Nggih, Bapak. nggih. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja ini ora ilang me padha lara apa. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati yang sangat merakyat dan berbudaya, panjenengan ngangkat cul caping gunung yang langsung plek karo larase kaya pas ngoten lho, luar biasa. Iki dong-dongan to. Dong-dongan nggih. Nggih. Yai. Mbok wilih ngaten mugi-mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetep guyub rukun. Amin. Bangun Kabupaten Madiun mugi-mugi dados kabupaten ingkang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin. Amin. Dengan dalem suwun mugi-mugi sing penting estu. Sedaya masyarakat guyub rukun insyaallah kanthi guyub rukun mangke masyarakatipun saged sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Elok lah. Momong semene kae seh duwe wektu kanggo niliki siji-siji. Nggih, nggih, nggih. Nggih sembah nuwun Bapak Bupati katuran jenak pinarak nggih. Des pundi nika macange? Jane nek sing keri, enek sing keri jane no. pripun sing keri Sing Bupati keri. lali. Lali apa to no? Urung nyangoni. Nggih, nggih, nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati. sing entuk malah aku iki Bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik to no ora ilok nang iboi to Mas. malah Ora matur nuwun malah njaluk imbuh. saking Pak Bupati kan kagem kanca-kanca kangge Ayo kanca-kanca. nun sewu namung gocek ning wong dik niken pancen nggih bocah. Nggih. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ya ora kasil to. Kene kok. Ya ning gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Kangge panglipur Mak Sange. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu. Mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Amin. Gendingipun Lestari Lintang Asmara. Ayo. Ayo. Pilihan Nduk, ndi Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Dik Birgita iki apal. Dik Birgita iki ya langsung cek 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 cek. Ayo nok, ayo nok, ayo. Semangat semangat wis. Adimu wedok wis semangat. Ayo sayang. Iya ya, sing sabar. Angger wong wedok kok Lah tindak iya. sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggoni Maaf bener sandane, Mas, bangsa ya ora Allah, pas. sama ini jangan gemati Lah, banget karo aku Lah, janan. piron iki aja pas nggo tengah, Lah, dadi nek ndi? dienggo mjakah iki rondok miring. Iya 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 iya. Aku mau rati ngonokne. Loh, Omong jare sampean mang seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. Ya nikeni Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggo tengah. Aku mau Wis rati rasa dibenakne. ngonokne. lho iku lho nikan niku piye Padahal sing usane? ngelem-ngelem sampean ganteng aku, mean. Sayang tak benakke wae bocah kok puwi tering ngene. Iki Mama. Ayo nek purek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu Eh, dukung. eh, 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 eh.
Ayo mriki sayang, mriki sayang. Gendong. Wah, ngene iki lho. Kandhane iki malah sentuh bejo sampean iso gendong Niken lho. Gede kok nyuwun gendong kaya. Lah rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusak tenan nih Mbak Julang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki Mary, ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok Oma gendong. ya pengen samane kudu adil. Wah. Tuh, jare sayangnya be aku tok. Lho iki naik. Lho iki kok ucul, Niken ucul. Lho, ayo. Sayang. Gendong aku tok. Lakoh tenan iki, kuat Aku tenan. ya rusak pengen tenan. digendong Mas Jola. Aku ya pengen. Sik, aku tak ning musala ape ngisak. Kok ning musala kok ape ngisak iki lho. Wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek ayo. aku jek perawan lek iki mbok. Jek perawan. Lah ora jare perabi. Kowe ki aja ngono kuwi, ngono jenenge fitnah ya, aja menyebar fitnah. Ora lah jare perabi. Kan yo aku ora roh. Wis Tengahi Mas Julang, tengahi Mas. Iki piye iki piye? Awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih buntu ngono wae. Angel to. Ora Iki kan padha yo pesen, padha. Mas, ana. Mbak Yumu ki nek kadung purik ngono kuwi iki isih ngono. Jelas to Mas, jelas to Mas. Mama iki mbek iki ae aku mbek iki. Wis yo. Ngono. Aku nek jajar nikah ning kamera nikah ni koyo Lah justru kuwi aku mau golek iku. Kayak hitam putih. Dadi iki Jelas hitam putih lho. masa ya nun sewu. Aku iki jejer wujude iki niken karo jolang. Lho ning kamera kok iso niken karo asu ku piye to? Ya ora lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, Ah. ya toh. Iya, Pamane putih. bojone iki putih. Ya. Dadine anak aku sok yo putih. Nah. Putih. Nek karo aku Nek no. kare kan kayak zebra. Lah. Blentong-blentong. Ulah weling. Malah unik ngono kuwi. Apik. Apik. Apik angger niliki kok wah kaya ula weling ya. Bah iya kak ya. Yo, Ayo. diaturake. Ayo. Dik Birgita karo genduk niken Nggih. Salindri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Jajos. Mbak Dian Munasiroh. Ayo. Wah, Cublak suweng men berdiri luwih sik. Yuk, Lah. jajos. Mbak Dian sing pundi nih? Oh. Wah, sugeng dalu Mbak Dian. Sugeng dalu Pak Jolang. Nggih, nun sewu mak cangek ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke tonggoku to Le. Heeh. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki bareng ngerti hasilnya mah geblak sing lanang kuwi. Ndak pengen apa? Ah ning gone TV hasil USG ku gambare bayine rambut tok, Mbak. Mosok kok iso ngono? Iya. Lho petugasnya piye petugasnya? Ah, Kleru lek USG kleru kuwi. mboten kleru Iki ngoten. piye petugasnya piye? Kleru apa piye? USG iki kamen. Lho ning gone TV kok gambare rambut tok terus gek lambene iki mujur ora mungkin to, Le. Lho petugasnya iki piye? Aku muring-muring karo petugasnya pripun iki hasilnya kok ngeten. Jebule petugasnya lagi magang. Kamerane kurang menduwur. Ora apa to. Loh, jebule Ya. petugasnya iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane kurang. Kamerane kurang mendur, barang mendur lagi kotak. Oh ini janenya laki-laki.
sehat ngono. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok. Aku muni ngono kuwi. Barang ngono iku doktere apa petugase apa sing menjelaskan kesehatan. Iku ya isih magang muni ngene. Nun sewu bayine sehat to, Mbak? Sehat. Nun sewu tapi matane dhewe-dhewe muni ngono kuwi. Saged niku pripun? Ha motone awor nglumpuk ngene iki ya ora pantes. Iya, besok motor masuk dhewe-dhewe. Mulane semua itu harus disyukuri. Nggih. Ya. Kula niku ndek wingi nggih pas ajeng lahiran niku di USG to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayeke niku wonten nuntuke. Oh, ala-ala nggone bapake kakean kuwi. Kok iso ngene bapake kakean iku piye kok sampean kok ngono iki lho? Ya, Apa? ngantek nglumpuk ning kene wi. Lah kan iki ya padha ae. Mosok kok ngantek muntuk barang. Nggih wonten nuntuke ya. Lho ala-ala mulane bapake. Kuwi anu ketuban kuwi. Nah, Banyu menawi ketuban. Tuban apa Lamongan to Pak kae? Banyu ketuban kok Lamongan iki lho. Oh nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, beh kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku ora ndang buka-bukake, Pak. Sinden iki sinden piye? Aku yo ngantek gumun pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Lah iya. Lah iku bentuke terus nganti piye ya, Pak? Ayo modale kaya wah, iki padha ae. Mangkel aku. Bareng rande kata-kata wah. Lah iya. Lah iku lek lagi monggo Mbak pun buka 4, monggo Mbak pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra terus nggo tasbih jiro lu 4, nembe 40 Mbak jiro lu 4, 45 Mbak. Ora pegel. Itu aduh jenengan iki belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan anu. Wetenge dikekrek. Operasi sesar. Nggih. Piye, Pak? Sesar. Dik nun sewu jenengan Nggih. iki rak disesar to. Nggih. Jenengan pun priksa melih mboten. Sampun. Dik aku maca ning TikTok ya ana lho bar disesar jahite kerapeten. Piye? Wis malah HP pipis angel Lho, kabeh. disesar niku wetenge sing dijahit Mboten mboten. wetenge Lah bayine muntir terus mara rene tembus. Lah kok iso iki piye kok iso? Alah ora. Apa nek bayi piknik ora? Kira-kira sampean biyen lahire iki kira-kira disesar apa lancar? Lah wong biyen urung usum urung usum dokter, urung usum puskesmas kok le. Lah iya terus. Begitu nglarani wong dalane elek, mak iki digendong bapak ora aku ceblok ning tebunan ngono kuwi. Pengedan. Mbak Dian, gandeng jenengan wis magister seni ucapkan selamat sukses untuk Pikir Jagung. Iki ya Madiun. Ayo. Nggih. Nggih. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak iku mau sing Hajar Awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Mbak Sumirah. Selamat sukses kagem tutup giling Rejo Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak? Ya, Ya. kene iki 2 tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi. Amin. Tutup giling ya nanggap lagi biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lagi Lah ki muni Pak Cahyo tok aku rambut cangking. Nggih, mangke jenengan usul Pak Cahyo. Aku Ya melu. ya ora. Lagi enten pamundhut. Nggih. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking Mbah No Kulit Petung Rejo Nguntara Nadi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu Sambung Wanci Dalu Katresnan Sejati. Nggih, wau sampun. Rondo Kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki Sambung Wanci Dalu. Nah, Lah gandeng nuwun sewu ki lak pelawake kalih. nggih. Tek ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya pisan, Mbak. Ayo Chandra. Salah. Sing ndi to? Salah iki. Kemeruh kuwi ora. Kok kemeruh? Oh alah. Aku seneng sing ngono kuwi ngantek ngimpi-ngimpi kok, Pak. Bahaya. Nun sewu, Pak. Bar medun mesin malan. Iya nun sewu, piyai loro iki nun sewu. Piye, piye, Pak? Kalau pun ngemiki ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau ndek bojo ayu tur model ngene iki Oh, niku. ngoten to. Nggih, pun. Nggih kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Yo kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan umur pira kok? Jenengan iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kan sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku.
Anake kok umur 3-4 ya. Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep Siji to. anak barep, siji anak nomor loro. Oh, anake mbarep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Lho Mbak. kok hati-hati? Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Ya kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem mbako. Mosok mendem mbako. Bayi kok Lah mendem gara-garane mbako? apa? Lah mbok ibuke terus diundang dokter kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung takmiknya anaknya. Oh ngedan. Boleh mbok iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyen dipun aturaken. Nah, Sambung manti dalu Mbak Dian riyen, Mbak. nah. Emanipun Yayi wasakrami Pama turung soning kang anggarwa. Ah, suarane apik, piyayine ayu, bojone wong. Merongos kowe. Wong ayu grek rujet wae. Oper Mbak Chandra Ayo, Mulya. Nok, aja kalah, Nok. Kudu sing apik ya, Kudu sing Mas. apik dipirsani piyayi sakmene kae. Iki rekake aku bojomu ya. Alah, aja nek rekae Lah, piye? tenanan ngono wis. Ma, aku de bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lek bojo kaya ngene nek salat ngono, salat barengan. Lah malah aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya to. Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Biar. Tur ya ora pantes umpamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten Nek aku pantes. karo Mbak ngene kan pantes. Aku ya rada, Mbak Rada ya apa? ayu. Ayu. Rada memper ngono kuwi. Iya. Lah jajal nak kaya ngono kuwi jajal. Ge, Nak gandengan piye? Ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten Nah. mriki to. Jenengan tangleti. Bapak Ibu, kula kali lek jolang niki cocok napa mboten? Mboten. Alah terus sing muni atine elek. Lho nyapa to? Yen kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Cocok iki. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya komorate, sing kakung kaya komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Ya Mbak Chandra, iya. Randene Sing apik, Pak. Pipine halus sing ngene ya. aku kok keri dhewe to rumangsaku. Trai pertama keri suwe ora. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nok giwangmu. Iki jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lho kok saya mengisor? Aku iki kero kok nok. Amin. Kira bar. Ora apa-apa. Bros kok iso meling-meling ngene. Lah, ya ta matane. Yo. Kero nok. Ya aja terusan nek kira. Ganti liyane. Kok kleru tak kira Yo. pasuryane kurang munggah ya jebul. Jebul Mas uga nanggepi. Ajeng teng pundi Mbak Diajeng? Kula ajeng buak batang Mbak Dia. Ya wis pantes. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan aja nek Bener, buat Pak, cocok. batang. Lah Iya to, Mas. Aku arep buak batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nek ora Ya batang? paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong-wong iki wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi kian santang. Kok ngono neh. Kaya ngene iki kian santang. Alah kian. Alah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah. Piye, piye, piye. Sing nang omah apik. Ing
Itu. Wanci dahulu kene Yayan. Yayan. Jane iki mau bar mangan apa? Ngopo to? Lha sampeyan bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau disuguhi godhong pelem barang mrene. Lah ya lho ya kaya wedhus tenan. Baisu. Wes, ayo Yayak, Nok. Plek. Plek. Tanon. Wes, plek. Ah, ngene kok tak imbuh 50. Gaya Ayune kaya ngono Kok tambah 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Ah, lah kowe wani, aku ngono. Ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba. Ayo. Alah. Hmm. Ah. Oh, empuk, Jeng. Rasane kaya Empuk apa ya? banget. Rasane kaya apa? Walah, Empuk ya? Empuk pokoke. Nah, aku Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. Ngono kok gayane. Lah iya. lah pengapesanku dilunggui. Lah iya to. Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah iya to. Sing gedhe ngapuramu kang mas papujanku sejetuk Yoga-yoga kanca-kanca kompak. Kompak tenan. Wah, ning transit ya komplit. Ana soto, ana kerupuk. Wah lah. Nggih. Pancen sampun dados ciri khasipun panitia PG Rejo Agung anggenipun nyugata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Jos sanget ngoten. Wah, pitike mau entek sing isih urip bareng kok Mas. Kok iso? Ya dibeleh engko nek jenengan ajeng konturan sarapan meleh. Ya ini bijaksana nanti kaya ngono. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Gitu payungan. Ah nggih. Yo, telaske. Mendah boyo yen sida urip lan nandika Putri Sulestya terus bisa nyuara
kedepan